Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Kunu ana sira kabeh qawwamina iku wong sing nanggung kabeh. Nanggung sing nglakoni. Ko ini nanti jumeneng kabeh. Kowe nanggung to jumeneng bil qisti lan adil. Bil adil bil lan adil. Adil hukum haram halal. Syuhada hari bersaksi kabeh bil haqqi lan hak. Hale nyekseni kabeh bil haqqi lan hak. Nyekseni lillahi krana Allah. Ora kepentingan ora krana hati nafsu. Walau ala anfusikum senajan to kesaksian ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Kaya ala manane ngrugekno. Angger Quran alam kados laha maka sabat wa alaiha maka sabat. Ilaha untung kedua nafsu maka sabat. Ini iki kuno nak maknane laha manfaat kedua nafsu maka sabat. Wali halan melarat ing atase nafsu napa mak. Walau kanat senajan ta ono apa asyhadatu kesaksian iku ala anfusikum ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Mene fasadu mongko nyekseni sira kabeh alih ing atase anfus. Di antukiru gambar entuk ikrar sira kabeh bi hati lan hak. Wala taktumulan ojo nyimpen sira ing hak. Di senajan to kejujuran kesaksian iku ngrugekno awakmu dhewe. Awil waliden to ngrugekno wong tuamu. Wal akrabina utawa ngrugekno pira-pira kerabat. Di ekstrem keadilan itu meskipun ngrugekno kowe, ngrugekno wong tuamu, ngrugekno kerabat. Iya pun ghaniyan aw faqiran fawwa aw ladina iki standar syariat. Iya pun lamun ana sapa al-masyhud alih wong sing disiksa iku ghaniyan sugih aw faqiran aw faqir. Iku fawwa mung kote awal utama bima kelawan urusane ghani lan fakir. Yo urusan cek kamu wong sugih, wong liya wong sugih marat ora urusan. Kalau bolak-balik matur kalau nak ini hari itu baru kampanye dari iman kita praktek iman PKI. Kalau bolak-balik matur iman kita itu iman PKI. Maksudnya PKI buntu tambah melarat itu tambah koyok halal. Ini gua wong Islam itu sing fasik-fasik. Angger melarat itu sawangane malah kan bidung-bidung ning dalan-dalan. Bengak-bengok ning berapa? Kapatan. Tambah melarat itu tambah apa-apa koyok sah. Padahal hukum ku baku. Beda wong wedok sing ra makome tetep haram. Bengak-bengok ning dalan ganggu wong tetep haram. Cek kowe melarat, cek kowe sugih. Ya padha. Wong sugih nek pura-pura priyayi kumpul wong. Tapi sugih nek koyo di kelas tertentu. Iku yo haram. Iku sugih markai padha mergo ora nganggo hukume Allah inna akramakum indallahi napa. Nane kula suwure ngomong teng santri. Santri pun nek melarat, santri kula mboten bakat dene. Ora gelem tuku anjuk. Melarat juga alasan ada. Akhirnya ada gasap, sabune nggih gasap. Apa-apa pantes. Atus teng desa-desa niku anggere wong angon malah sawangane mek digane wong pantes. Mek kelapane wong pantes. Nyolong sithik-sithik pantes. Padahal hukum nyolong itu sitok iku haram. Lan Allah juga iya kun ghaniyan al faqiran fa wa aula. Nek melarat sik sugih hukum tetep sitok iku urusane pangeran. Jadi sugih atau melarat urusane pangeran. Hukum tetep sitok jenenge nyolong ya haram, jenenge gasap ya haram. Bengak-bengok ning dalan gitu bojone wong ngene apa? Haram. Ora iso, namanya melarat nganggur dia meneh itu tidak bisa dimaklumi pakai. Lah wong sugih ya sama punya kelas haramnya sendiri, tahu-tahu nek priyayi, pantese ra kumpul wong. Pantese meneh di kelas tertentu, sawangane enggak tersentuh itu yo akal-akalan. Paham ya, jadi ini ayat yang termasuk ekstrem. Iya kurunian al-faqiran fawaw aulad. Fawaw mungkot awal ku aulad luwih utama bihim aklan urusan ghani lan fakir. Mingkum timbang sira kabeh. Wa alamu lan luwih pirsa ki masali hima lawan kemaslahatane ghani lan fakir. Mulane fala tatabu hawa antasi. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh al hawa ing hawa nafsu. Fi syahadatikum dan kesaksian sira kabeh. Anut nafsu nuntune apa bi antuhabu atau bi antahab ngangge fakam. Kawan ento seneng sira kabeh al-ghaniya ing wong sugih. Diridohu krana nyenengno ghani. Kali iki seneng wong sugih krana sugih. Tapi terusane Imam Suyuti ku adil. Awil fakir utawa kowe sok bela fakir. Seneng wong sugih koyo wong kapitalis, seneng wong fakir koyo wong LS. Cara saiki wong LS makan marah dibe.
Padahal wong melarat ning kota iku markai nguntit yo gelem, nyorai mobile wong yo gelem. Free sex yo napa? Gelem. Asal melarat dibe. Lah nek wong kedonyan asal sugih dibe. Cek wonge sugih mangan polo, cek mangan gunung, cek doyan hutan, kok asal sugih dibe. Jadi zaman akhir fenomena ini ngono. Sing kapitalis asal sugih dibelo, sing LSM asal kiri. Lah hukum Allah itu sih, nak salah ya salah. Paham ya? Itu dawuh SMI ya kuno wanian al fakiran fa bau awalan apa? Bima fala tatabila wa anta. Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri umume kiai nafsiri ngene umpama adil senajan wong sugih tetep bu adil. Sawangane demi bela wong melarat. Nek Imam Suyuti gak awil fakira utawa kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lan bari fakir yo ora oleh dadi wali. Umume wong rak bela wong sugih ngalahno wong fakir. Imam Suyuti ora oleh nafsiri. Mau kan dibakar hukum kudu adil. Wong melarat lah, pepe melarat terus sah beda wong ning dalan bunga ganggu wong itu hak. Mulane iki ora oleh awil fakir atau kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lagu maring fakir ora oleh. Allah tak kiri yen ora berbuat adil sira kabeh etami ditondong sira kabeh anil hakikat. Wa in talwu au turidu fa innahu kana bima ta'maluna khabir. Wa in tawu lamun condong sira kabeh sing condong merubah kesaksian itu kharifu sing merubah sira kabeh asyhadata ing kesaksian wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah bi khasl wal ula lan buat wawu sing pertama takhfifan autu ridu to mengo sira kabeh an adaya sing nekani syahadat fa inna wa hum kasatan bi awal kana ana sapa apa bima ta'maluna khabirun dateng bersih. Kalau bolak-balik matur kudune wong ahli Quran iku intelek. Quran halal gitu wis dibahas. Termasuk napa? Keadilan. Jadi keadilan ora ana kaitane ambek sugih ambek melarat. Soale angger hukum yo mesti tok. Nyolong haram. Gasap haram, haram ganggu wong ning dalam haram yo haram. Ora ana kaitane sugih kalian napa? Kalian. Ya bodoh belajar wajib sugih melarat wajib belajar. Berjuang wajib melarat sugih wajib berjuang. Nanti hukum mboten saged. Hukum itu bisa kehidupan. Ketika Imam Suyuti, kue senang wong sugih karena sugih ra oleh, senang wong melarat karena melas ya ra. Nah intine piye? Anut hukum, misale wong melarat nyolong, ya hukume nyolong piye hak? Misale wong melarat sing beda wong wedok, hukume beda wong wedok piye? Lah padha wong sugih nyolong buta, sugih kan tak mungkin nyolong di sebelah orang mulai itu. Ya hukume nyolong piye? Jadi hukum dimulai kok nyolongi, ora kok iki sugih maklumi kan nyolongi ibu mangan. Kira payu rapi ben beda-beda wong sithik-sithik. Ora iso ngene ora iya hukum ora atur ora repot. Wa in talmu lamu au fa innahu kana bima ta'maluna khabira fa ijasikum. Mongko males sapa apa kuming sira kabeh iki kelawan mata malu iki lan mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu ilahi wong iman aminu imanu sira kabeh. Dawu sing langgengno sira kabeh lan iman. Wis iman kok kon iman maksudnya kon langgengno iman. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wal kitab lan kitab Allah zikang. Jika macanan Imam Suyuti nuzila nah kira kita nazala ala rasul. Imam Suyuti kharokatin nuzila. Nuzila kang diturunno apa kitab. Nah kira kita nazala kang wal kitab billahi nazala ala rasul. Wal kitab lan kitab Allah zikang nazala kang nurono sapa Allah ala rasul ing atase utusane Allah. Muhammad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tema nazzala ala rasulihi al-Qur'anul Qur'an. Wal kitab bilang kitab ala zikang unjila kang diturunkan lagi mengko bisa disebutnya Qur'an. Kadang itu bener wong alim iki kurang penggawean, tapi kadang iki bener. Dari wong alim-alim ngeten, men kali-kali tak critani ilmu kelas wong alim. Nah Allah ngendikan nazzala iku artine tadrijan, sesuatu sing ora langsung, sithik-sithik. Nggih, diteni pokoke nazala. Lah ana anzala sesuatu sing langsung. Lha baleni ya. Jadi misalnya Quran iki turun sak menten, sak kitab ini jenenge anzala. Tapi nak misalnya disuwak kita sak kuras jenenge nazala. Lah berhubung Quran itu turune tadrijan sithik-sithik. Niku dalam tempo 23 tahun. Nabi teng Mekah 13 tahun, teng Madinah 10 tahun. Tentang Quran redaksine Allah alladzi nazala. Mergo Quran turune sithik. Tapi nak Taurat Injil Zabur turune rak langsung. Mulane wal kitab alladzi anzala, dadi nganggo anzala.
Mulane kena dititeni iki cerita sekali-kali bekas ilmu. Jadi akhir kasusnya tadi ini, inna anjalnahu, kan ngagi anjalan. Paman delok tafsir, mesti akhir anjalan jumlatan wahidatan. Jadi Quran ini tak turunno ilalatil qadr. Ya, iki kan takdiri anjala. Padahal Quran diturunno untuk Nabi itu dalam waktu 23 tahun. Nah, itu mergo apa? Mesti ulama itu dawuh akhir anjala itu jumlatan wahidatan, berarti kabeh. Jadi kabeh Quran kalau maksud sama ibunya diturunno lan. Mergo takdiri namaan anjala. Nggih. Tapi ketika Quran pada tok menuso, saking malaikat Jibril tok Nabi itu titik-titik ana kejadian apa turun ayat apa, ana kejadian apa turun ayat. Takdirin sinazala. Ini ku tinggi ayat wa Qur'anan faraqnahu taqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin. Quran niku tak turono titik-titik. Litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin. Ben mbok wacana ning manusa titik-titik. Zaman ning Mekah wong jahiliyah diwacana tentang ayat-ayat tauhid mantep lagi dibakar hari. Mulane tulisane dene ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin mesti takbir wa nazzalnahu tanzila. Nazala berarti nggak kira nazala. Wa nazzalnahu tanzila. Berarti ini gini apa? Titik mulane takbirin nazala. Tapi tenggene Quran Lailatul Qadar takbir anzala. Mergo pancen nak saking Allah tok Jibril sak Quran. Ya Jibril tok Nabi Muhammad niku sing disesuaikno kejadian. Mulane takbir nazala. Kula Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin wa nazzalnahu kan. Alasan ulama sing bedakno itu mergo Quran pernah pakai satu hal redaksinya loro. Ini ku wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi napa? Jadi sing pertama wabil haqqi anzalnahu. Wabil haqqi isine ya Quran. Nganggo takbir anzala. Terus wabil haqqi nada. Tapi ora ada wong alim. Ora paham to. Ora pasti ora gunane. Tapi kadang bener, maksudnya kadang masuk akal ya. Artinya gimana masuk akal? Malah ngurupet. Ini bendera ngalim bareng macam. Bendera surati. Ada Quran ngaji surati, berarti ulang surati. Waman disapa sama yakbur. Macam angel kan. Jadi memang redaksi ini Quran kadang dibedakno lewat cara saiki permainan kata. Macam ini sastrane Quran macam itu. Waman disapane wong yakfuru kafir sapa man billahi lan Allah wa malaikat lan malaikat wa kutubi lan pira-pira kitab Allah wa rusuli lan pira-pira utusan Allah wal yaumil akhir. Faqad dolama teman-teman sesat sapa man dolalan kelan sesat baidan ingkang akal hati sangat. Innal ladzina amanu satamne wong sing iman. Amanu tafsire bi Musa lan Musa wa hum al-yahud. Ini bener banget. Untuk Quran orang alim ra oleh. Wong amanu kok terus bi Musa wa hum al-yahud. Sesuma kafaru mengkonuli kafir sapa alladzina iku bi ibadat iki lan nyembah bedhek. Jadi wis iman mbek Nabi Musa niku wong Yahudi. Terus kafir mergo nyembah bedhek. Terus suma amaru mengkonuli iman sapa alladzina ba'da sause Musa. Suma kafaru mengkonuli kafir sapa alladzina bi isaran Isa. Suma dadi kufran mengkonuli tambah-tambah sapa ngake apane kufran kekafirane di Muhammadin lan Muhammad. Menurut orang bernama iman kepada Nabi Musa. Dari itu kafir bukan nyembah bedhek. Dari itu iman meneh kafir mbek Nabi Isa. Tambah kafir mergo ngafiri Nabi Muhammad. Iku lam yakunillah. Ora ana sapa Allah ya fira supaya nyepura sapa Allah lan maring alladzina. Mak ngopo wae aku kang nglakoni sapa ngake alim atase. Wala aliyah birum sabila. Lan ora ento nunjukno sapa wa hum ing wong akeh sabilan ing dalan. Tori konteks dalan Allah di maring. Ini kalau balik matur Islam niku agama sing mboten ekstrem. Kung Yahudi nak darani Isa wana zina. Jadi ekstrem darani Isa wana zina. Wong Nasrani ekstrem darani Isa wana pengen. Iku jenenge padha ekstrem. Sing sitok gubedeng berlebihan nganti nuduh anak zina, sing sitok kultus berlebihan nganti darani anake pengen. Islamu tengah-tengah. Iso Isa ora anak zina. Tapi ora nganti anake pangeran. Iki sing diarani agama tengah-tengah. Isa itu ya ora anake pangeran, tapi ya ora nganti anak ora antarane parah. Mungkin sing sitok darani Isa anak zina, sing kultus darani Isa napa?
Kaya wali jadab. Wong abang darani edian, sing santri darani napa wae? Wali wedan kok ambek napa? Wali ekstrem. Edan ambek napa? Wali. Anak zina ambek anake pengira. Sing tengah sing api misalnya udah wong bingung wis. Darani wali, dari layani wali ilal. Wali ke darani wali berarti GRPD wali. Wong ora wali nek darani wali. Dari sing ora wali mau wali tok. Ke darani stres. Ngene kok malah bisa. Ya ya dengan ya. Bingung kan elek mencari kebenaran. Paham ya? Jadi masalah kekafiran itu mulai riyen faktor ekstrem hulul fikih. Mana ketika Allah Taala ya ahli kitab la tahlu fi dinikum. Ojo berlebihan ning urusan aku. Kok agama iku angger hulul mesti salah. Ora kok mungkin salah, mesti salah. Kalau bolak-balik matur tawakal sing berlebihan dekati kaslan. Sampeyan oposisi tawakal gak mergawe gak ikhtiar mendekati kaslan. Berarti tawakal sing berlebihan sini hulul. Werjo berlebihan, kerja ibadah berlebihan dadine kedunya. Kalau nak pesen tentang santri-santri ngoten. Kue salah berlebihan yo parah gak terbelakang. Intelek berlebihan parah gak sekuler. Kue sepanjang pirine manusa ngoten niku. Tambah salah tambah terbelakang. Angger intelek sithik dekat bid'ah. Lagi milih ndi? Salah dekat terbelakang. Nanti apa error? Mula nanti dia cerita Mbak Mun itu tersandalan Mas Noto ya. Itu ya. Itu langsung ada materai. Itu tekan untuk baterai. Mereka rata tahu rumahku jadi materai itu rata. Itu rata naik. Mbak Mun itu modern nanti MPR bareng. Nanti tahu urusan dengan materai bareng. Itu untuk ada materai gue langsung mana? Untuk materai. Nutuk. Berarti yang bersalah kenemenan parek mbek terbelakang. Intelek nemen parek mbek kita. Yo tawakal parek mbek kaslan. Kerja ibadah parek mbek gedung. Jadi panjenengan wae opo enak hulu mesti salah. La ta hulu iki. Ane terus oleh kudu ning tengah-tengah ya. Sono kok ida wakhirul umur au satu hal maksudnya yang angger ekstrem ya. Angger ekstrem mesti elek. Ya mau kados tiyang Yahudi darani Isa wa Nasina. Sing wong Nasrani berlebihan darani anak sinten? Pangeran. Itu ekstrem. Basiril munafikin. Basir nyenengno sira, akhir tegese ngeke kabar sira ya Muhammad al munafikin. Bi anna lahu. Kelan sak temene kedhi munafikin ada penapa siksa aliman ingkang larakno, mukmin sing larakno wa ada benar. Alladzina rupane wong akeh badalun dadi badal, ana nak tuntut dadi naat munafikin kedhi kata munafikin. Yattakhiduna kang ngalap sapa ladina al-kafirin ing pira-pira wong kafir auliya ing pira-pira kekasih mingkine lawan tampung libatno wong. Wong munafik orang-orang yang diam-diam bersekutu mbek wong kafir malah ninggalo wong mukmin. Oleh bersekutu 5 krana are perkara ya tawahamuna kang nyangka waham. Sapa munafikin fihim ing dalam kafirin minal kuwati sang kekuatan. Di bersekutu mbek wong kafir mergo nganggep wong kafir sing luwih kuat timbang wong mukmin. Allah Ta'ala dawuh ayat tahuna indahumul izzah. Ayat tahuna ana to goleki sapa munafikin ayat tubuna indahum ana ing sandinge kafirin alidata ing kaagungan istifham ing kanen istifham ela jiduna tegese ora padha metuki sapa munafikin ha ing izzah indahum ana ing kafirin fa inal izzata mung sak temene keutamaan kulillah kedhi Allah sampean halis kafian di dunia ing dalam dunia wal akhirat ing dalam akhirat. Wala yana luhalan orang merkoleh hanya sapa ila auliya kecuali pura-pura kekasih Allah. Kita Allah Ta'ala ngilingno Nabi Muhammad wa qad nazzala alaikum. Nah ini penting. Jadi ngendikane Allah Ta'ala niku tiyang niki ya. Jadi wong ciri khase wong munafik iku wong sing luwih akrab ambek wong kafir tinimbang wong mukmin. Niki Imam Suyuti saya oleh nafsiri 5 ya tawahamu nafsihim minal kuwah. Jadi buatan urusan mergawe buatan. Jadi kulon bolak-balik matur. Menyangkut muamalah, itu tanpa ono pemrakarsan, rekonsiliasi antara agama atau kerukunan antar umat beragama. Itu berlebihan di organisasi. Mau nama soal itu Gus Dur berlebihan. Kita zaman Nabi itu prakteknya munsain. Kulon bolak-balik matur. Kiai paling sufi sumber langit. Angger duwe koperasi kulai di Cina. Kodok itu dia.
pondok terkenal tasawuf. Angger dagangan koperasinya iku lak mbek Cina. Zaman Nabi Muhammad niku perdagangannya mbek Cina. Mergo pancen enggak pernah dilarang muamalah bainal mukminin wal kafirin. Semulai dhisik ana ketegangan niku nek urusan politik, urusan kekuasaan. Iku ora kudu kafir mbek Islam, Islam mbek Islam yo geger urusan politik, urusan kekuasaan. Lah mulane niki kene Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri wong munafik ku sapa? Wong munafik ku wong sing ngangkat wong kafir dadi pemimpin tanpa libatno wong mukmin. Sing ora masalah hukum muamalah, mulane kene diterangno 5 ya tawahabuna fihi minal quwa, yaiku ning hukum politik, ora hukum muamalah. Karena hukum muamalah itu baku. Pangeran dawuh la yanhakum wa 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Jadi masa nyangkut hukum muamalah mulai riyen iku gak apa-apa. Ayo macam prakteknya ngoten zaman sahabat. Aceh ana Islam, mergo ngomong pedagang India ing Gujarat itu dagangan wong Aceh. Zaman iku Aceh ngerti kafir. Sahabat-sahabat riyen itu malah tiyang kafir sing ditawan. Niku kompensasi ini bayar fidak kon ngajari tulisan wong Islam. Jadi tawanan kafir sing saged nulis kan mulang yang Islam sing buta dulu. Nabi zaman hijrah ke Madinah ini dipandu jenenge Abdul bin Uraik. Zaman itu kafir disewa. Paham gitu. Jadi mulai riyen muamalat bainal kufar wal mukminin mboten masalah. Tapi yang berdok kekuasaan, Nabi dan kepancaman. Karena Nabi nganti mimpin, dia ini sangka pemimpin jadi anak buah. Jadi Abu Jahal yo pinter bola. Nah aku ngakoni Muhammad jadi rasul, amin sih gak masalah wong amin. Nah, wong kena dipercaya. Tapi nak tak arani dia pemimpin, konsekuensinya aku anak buah. Lha iku aku ora gelem. Nah, jadi kalau petinggi mek kiai. Kon nyucup gelem pancen kiai dari wong saleh. Pas calonan petinggi terus kiai ini dukung liya. Lha iku aku ora gelem. Betul dia datang ning kekuasaan. Ora dukung aku malah dukung karjo. Wah, kekuasaan wadon biasane yo nyucup monggo ya jenengan sing tahlil jenengan sing dungane mustajab sing para pangeran. Pokoke bolak-balik alakuman alamin itu biasa, mergo ora ana efek kekuasaan. Tapi bareng Nabi kon darani pemimpin mau. Mulane terus diterangkan Al-Qur'an hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sebetulnya mereka itu tahu kalau Muhammad itu benar, tapi karena hasadam min indi anfusihim. Mereka hasud, mereka konsekuensi Muhammad dianggap pemimpin, mereka langsung jadi anak. Walau itu yang mereka tidak mau. Ujung-ujungnya karena kekuasaan. Jadi bah yang bina. Jadi karena angkuh. Mana saat itu sensitif. Karena kiai kudu sadar gitu. Jadi kalau sudah menyangkut kekuasaan sensitif. Dia mulang umatnya wakil. Fatwa sing kurang ono wong akeh. Tapi nek fatwa kok sifatnya itu kepemimpinan, riasa mesti sensitif. Hidup SBY, hidup Gus Dur, hidup Mega, sambil politik uang pertama pikirannya curiga. Lalu mulai zaman Ali sampai Muawiyah sampai mau sampai tuh terakhir ini Timur Leng ini sampai ke Wali Songo ini periode Raden Fatlah itu sepakat periode Putu mentukaran Arya Penangkam mentukaran di Sutowijoyo mentukaran periode Putu harus kekuasaan mesti gawane kekuasaan nopo tukaran mentiri khas. Nah itu tidak apa-apa, artinya tidak apa-apa itu sesuatu itu sudah sunatullah biasa. Nah ini ketika ulama tafsir wong Islam sing saleh ada engkek mau tukaran. Tukaran itu tradisi leluhur. Pertama Nabi Adam dia anak Qabil Habil, reputasi pertama itu tukaran. Lah semua itu ya rebutane wis doa. Pengiran ya halu tuh. Pengiran kadang ya aneh. Wong Qabil itu lahir di swarga. Jadi Qabil melok lahir di swarga. Dirabekno sing elek lahir ning donya. Sing Habil lahir ning donya dirabekno wedok sing lahir. Pokoke disilang. Pokoke Habil bojo ayu sing Qabil bojo. Qabil ora trimo. Berhubung zaman itu era religius, jadi ini Qabil nantang isnya naik. Tes-tesan, gaya kurban. Yang ditompo pangeran berarti sing takwa. Tes salah. Metu bergini terus tukaran, paten binatang. Nah ini jelas periode pertama manusia nih. Adam, generasi pertama itu tukaran. Ini Qabil. Satu sing nanti sana. Nomor biasa tukaran, tradisi menurut tradisi pengirim. Makanya Ali bin Muawiyah tukaran di hujan urusan ilmu. Jadi ya, Muawiyah itu agak pati ngalim. Jadi nak, sinten Sayyidina Muawiyah itu nak gadah pertanyaan hukum. Ini ku rojo Amirul Mukminin. Kita paling uang raiso. Hukum khunsan itu bunyi.
Hunsa. Banci. Lanang apa itu? Zaman itu kan dereng enten fikih namanya generasi pertama. Enak sinten Muawiyah itu jujur, takut tengah. Takut teng Sayyidina Ali, nyurati Ali Hunsa itu lanang. Sayyidina Ali mumpung menang ora tau menang dene. Terangnya kan kalah terus. Pas khutbah disebut Alhamdulillahilladzi ja'alana adwana yas'aluna anid-din. Iki wis ngakoni nak Muawiyah belum takok aku. Aduh. Kalau cek ra iso. Terus Sayyidina Ali gawe fatwa hukima min khaitu yabul. Nah itu terus terkenal. Yaiku Hunsa dihukumi nguyahe konti iku dadi hukum. Artinya tukaran lah hukum tetep takok gak Ali. Mereka ngakoni alim. Ngalim. Wong bantane ora tau menang. Kalau bolak-balik cerita, Ali nanti ketemu Muawiyah bantah-bantahan. Kalau tak cerita sejarah ini, ojo lebok nanti sejarah. Sejarah itu terjadi. Ammar sahabat soleh lunak-lunak, Ammar budak, wong biasa, wong cilik. Nabi kadang kan lucu, pas bangun masjid Kuba, bangun muka Ammar gawa botol. Jadi Nabi, waihat ya Ammar. Kalau nu apal hadis, ini bersih, waihat. Waihat si Yalmar nasib. Faktu luka alfi atul bawiyah, gue sebenarnya dipateni kelompok sing sesat. Ini kan guyon tok Nabi, kami sing krungu kata patroan. Ini pun ora ana terusan. Walhasil ketika terjadi Ali Muawiyah perang, Ammar terbunuh oleh kelompok Muawiyah. Wali semua. Muawiyah diparani. Al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa fi ataka bawiyah. Saiki ketok kelompokku hak, kelompok sesat. Lah kok iso dari Muawiyah? Lah, fa inna Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'ati. Waqat dolar Rasul ya Ammar wa hak taturuka afiatul tabiyah. Nah, Ammar kelompokku mbok pateni kelompok padahal Nabi wis ngilani sing mateni Ammar kelompok sing sesat. Sing mateni kelompok berarti kelompok sesat. Lah Muawiyah yo pinter. Laula kama kutila Ammar, kuwi gak berengkel tukaran be aku ya Ammar ra terbunuh. Jadi kowe kalau andil mateni. Gara-gara perang kowe gara-gara geger be aku Ammar terbunuh. Kowe melok-melok dari. Terus derene Ali, izan kota Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggo Nabilah mateni Hamzah mati mergo perang bela Nabi. Izan kota Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggo Rasulullah mateni menengah wae waktu rapi banget. Ya dise wong muslim tenan, artine debat-debat logika iku. Namanya ketika Imam Malik, ilmu itu kudu nganggo ubudiyah dari Imam Malik. Ilmu kudu nganggo ubudiyah, sesuatu yang kita hadirkan atas nama Allah. Mereka umpama menuruti akal, itu ilmu agama hilang kabeh. Ya kalau cerita bolak-balik kok Abu Nawas. Ana udan mlayu ditakoni. Ana udan rahmat kok mlayu. Ya Abu Nawas timbang tidak rahmat. Iku nah dua akal kabeh do hidup debat. Lha kaya Ali mbek Muawiyah, logika itu saling apa? Mana agama kudu ono budaya, agak ngono nuruti akal wis ra karo-karuan. Paham ya, jadi melayu ke rahmat ya elek, rahmat itu dipelayoni. Tapi tidak rahmat kendeman kok ngono. Alladzina dadi niki menyangkut niku menyangkut politik minal kuwah. Ayat tahuna indamul izzata fa inal izzata adlaisan. Nah ini terus Nabi diperingatno pangeran menyangkut fakta sosial. Kowe nak dakwah amat mesti disalahpahami wong munafik. Terus Allah dawuh waqat nazal. Lan teman-teman tumurun bil bina ilil fa'il berarti waqat nazal wal maf'ul lan bina maf'ul berarti waqat nuzul. Alikum mengatasi sira kabeh fil kitab indan kitab Al-Qur'an fi suratil An'am. An apa sedune kelakuan mukhaffafatun di an mukhaffafah wa semua mahdzufun an. Sangko annahu ditafsir dadi an. Rupane apa sing diturunno wis dadi titahe pangeran nak kowe dakwah terus ayat-ayat Quran dirungokno wong munafik utawa wong kafir idza samisum. Nalikane krungu sira kabeh ayatillah ing pira-pira ayat Allah Al-Qur'an yukfar biha mongko den kufuri apa biha ayat. Dikawani Quran setengah-setengah dikafiri. Wa istadzaulan digenyek-nyekan apa biha lan ayat. Di pengiran harus nyilani. Jadi teori agama kados Quran, kados hadis itu mesti sesuatu sing sumben dikafiri dan digenyek.
Enggak, sampean kiai lah ndak wani dalil ngene. Wong sing sering silaturahim rezekine jembar. Silaturahim malah gembel. Wong sing sering dolan tidur mergo apa? Mesti ku zaman wani dalam hadis sahih. Wong sing sering silaturahim rezekine diparingi jembar wani sampean muni ngono. Wong kiai lah guyu tenan. Ya, itu agama itu gawane nyek-nyek. Ya karena apa? Agama itu berangkat saka sesuatu wis kena hijab. Bareng untuk manusa wis kena hijab. Misalnya ngeten, Nabi ngendikan rezeki, itu ora mesti urusan duit. Tapi tahu-tahu rezeki ning periode umat itu mesti artinya ini duit. Ya pancen ra sambung. Tunggale Allah ngendikan hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, cara Allah hasanah itu termasuk amal apik, ibadah, salat itu hasanah. Nek pikiran sampean kadung apa? Duit. Pancen ra sambung. Lah ketika donga-donga ra mandi. Donga-donga tetep ra duit. Ini salam dhewe ngarteni hasanah. Duwe, jadi itu jenis waham. Jadi awalnya agama kena hijab be waham. Ya mulane ketika Imam Ghazali hijab itu sing dadekno sirik. Mergo wis kena waham. Izah ki ngoten. Ketika zaman Allah, jadi niki pengandian mawon. Andekan sampean tuh ditindas. Ditindas wong kafir kados Irak lah. Ditindas wong kafir, tetap iman. Dianiaya tetap iman. Lu kabeh teng Quran sampean golek ayat-ayat itu tetep darani wong menang. Faladina hajaru fisabilillah wa qatalu wa qutilu. Terus wa ukhriju min darihim wa udu fi sabil wa qatalu wa qutilu. Bahkan terbunuh darani menang. Padahal kowe tukaran kok terbunuh berarti kalah. Cara antar pendekar tukaran sing terbunuh menang ta kalah? Kalah kan? Tapi nak cara Allah darani mati syahid. Nah, saiki tak cerita. Ketika misalnya orang ijazah, dia nak mau terjadi menakor menangan. Pikiran sampai menangan kan mata ini kan. Nah itu semari rasa sambung. Baru mau terjadi ternyata dia tetap terbunuh. Nah ini kan logikanya begitu. Kalau balik ini, kalau perang dengan kafir demi Islam, kalau mati terbunuh, cara Allah mati syahid. Darah ini menang. Cara Allah lah darah ini menang. Karena demi agama wani mati ini jenisnya harus menang. Wong hebat pahlawan. Tapi ketika kena hijab-hijab markai kaya aku sampean pikiran menang kan sing mata ini. Utawa menang kondang sebab ora tegas lho ya. Bareng modal fisik. Wong nak maca ayat iki gak kalah mbek wong. Nak maca fisik iki menangan, tetep mati. Kan jagal sampean. Mergo kadung ngarteni izah iku menang. Ya padha rezeki yo ngono. Paham ya? Jadi dawuh Nabi rezeki itu kan tidak harus dengan uang. Di dunia hasanah ya mesti artinya duit lah. Gara-gara yang artinya duit itu semarin rasa raman di barang. Nah, itu sebolak-balik tidak. Lah itu waham itu jenis waham. Ilmu itu rusak ambek waham. Paham ya? Jadi ilmu itu rusak. Jadi surah sambung. Tunggalnya Allah Ta'ala ngendikan apa man saraha wa sadrahu fil Islam lil Islam bahwa ala nurim merobbi. Apa man saraha wa sadrahu lil Islam wong sing dadane jembara krana Islam bahwa ala nurim merobbi. Jadi wong sing menerima Islam tenan iku mesti duwe nur. Lah nur artine apa? Wong artine padhang ati. Ya padhang ati ukurane apa? Iman. Lha saiki iman. Kita iman iku nggawa konsekuensi apa? Jihad. Nah, jihad ya apa? Kelibatno diambalikum bantusikum. Libatno duit, libatno harta. Tapi zaman sahabat ketika kon jihad wani tenan mati. Lah saiki nur versi kita kon poso ben atine padha mau ayo. Ayo martine ra sumpek. Lah ra sumpek mikir aja, sumpek ngene dhuwit. Nah, dhuwit. Panjenengan ora sambung. Antarane dhewe apa zaman ning Arab kok kena utek-uteke sampean wis ora sambung. Nah. Wes error. Dhuwit meneh. Itu kan repot. Ya sembur apa melok ya. Tapi pokoke ngono critane ngono. Iku jenenge kala indahum arabim ya maiti la mahjub kena hijab. Ida sami tumnalikane fala takudu ma'hum mongko aja lugu sira kabeh ma'hum sertane kafirin al mustaqim. Ayul kafirin tegese pira-pira kafir al mustaqim pira-pira sing ngene. Hatta ya kudu fi haditsin wa sehingga padha ngomong sapa munafikin lan kafirin fi haditsin ing dalam pembicaraan kuwi kang salan istihza. Wong kafir nak lagi nyanyi Quran kuwi ora usah nunggu bareng. Tapi nak lagi bakat dia ya Allah, iki nunjukno muamalah kok oleh.
Di wong kafir kok sedang menghujat Quran, kowe ora oleh jagongan ngrungokno wong kafir sedang menghujat Quran. Tapi nak bakat-bakatan liya nggih angsal hatta yahudi hadis iki. Innakum sa'tene sira kabeh idan nalikane ngono iku mislu ma. Innakum sa'tene sira kabeh idan nalikane mengkono. Engko atum. Tegese lamun nunggu sira kabeh magum sertane kufar muslim padane kufar ismi ing dalam tulisan. Inna wa ta'ala Allah ujian bil munafiqin udat sing ngumpul munafik wal kafirin di jahannam ing dalam neraka jahannam jami'an halis kasihan. Kama sama kaya oleh kumpul sapa munafikin lan kafirin di dunia ing dalam dunia ala kufri ing atase kafir wal istiqailan. Ya iki ta'rife wong munafikin ki alladzina rupane wong akeh. Badalun dadi badal minal ladzina qabla sing lafat alladzina qabla. Kang durunge lafat ladzina iki. Wong munafik ku sapa? Ya taraf basuna wong sing arep-arep kabeh. Ayan tazilu natise arep-arep kabeh bikum lan sira kabeh. Uje bikum ngomong iman. Ada wae ing boro-boro musibah. Ciri khas wong munafik ku sing arepno mukmin di musibah. Fa in kana lakum fathun. Fa in kana mongko lamun ana iku lakum kedhe sira kabeh fathun kemenangan. Misalnya wong Islam perang lagi menang. Zufrun tegese kemenangan wa ghanimatun lan ghanimah. Minallahi sangi Allah. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin. Lakum maning sira kabeh. Orang-orang munafik itu kan cara lahir ya melok perang. Jadi ketika menang ya qalu alam nakum ma'akum menonton ora ana ira kita iku ma'akum sertane sira kabeh. Iki yo bagian ghanimah. Wong Islam lagi menang yo bagian ghanimah. Ngaku yo iman. Ngaku yo padha mek kowe alam nakum ma'akum. Dene dalam agama jihad lan jihad. Mulane fa'atu nak mongko ngekeki sira nak ingsun minal ghanimati sing ghanimah, urusan dhuwit tetep njuk melok. Lah ingkana lamun ana iku lil kafiran kedhe pira-pira kafir apa nasibun kemenangan. Minaz zufri sange menang alikum ngatas sira kabeh. Gentenan wong kafir sing menang. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin lagu maring kafirin. Alam nastahfid alikum. Alam nastahfid ana ta ora nokohno ingsun. Enas taulid, kese nokohno ingsun alikum ngatas sira kabeh. Wana biru lan kuasa ingsun ala diku mengatasi ngalap sira kabeh wakot iku. Lan mateni sira kabeh. Fa kowe namung tetep kita alaikum mengatasi sira kabeh. Wa namnakum minal mukminin. Wa namnakum lan nega ingsun kuming sira kabeh lan minna sing biro-biro mukmin. Aya varian nomor kali sapa mukminin dikumpulan sira kabeh. Bitafdilihim lan nginakno wong mukminin. Wa mura salatikum lan ngirimi surat ira kabeh bi akhbari him lan pira-pira kabare mukminin. Gamane wong munafik ku nak wong kafir menang, wis mareke menang mergo tak kei informasi tentang wong mukmin. Gamane ngono karo arti saniki niku kowe tak menang perang wong mukmin mergo kelemane wong mukmin tak critakno ning kowe. Jenenge wa mura salatikum bi akhbari. Pala namung kowe kedue kita ali iku ngatasi sira kabeh alminatu hak pendapatan minah hak pendapatan. Kala dawuh sapa wa ta'ala fa wa yahkumu bainakum. Fa wa mongko dawuh yahkumu sapa wa bainakum ing antaran ira kabeh wa bainakum antaran munafikin yaumul kiamat ing dina kiamat. Di ayat khilakum gambaran kang ono sapa wa kum ing sira kabeh aljannah ing swarga. Wa khilalan ono sapa wa kum ing wong munafik anaro ing wala ya'lamu. Lan ora bakal gawe sapa wa lil kafirin ala mukminin ing atas pira-pira mukmin sabilan ing dalane tori kondisi dalan. Bil istiqsal lan ngalahno total. Iki janjine pangeran. Allah ora bakal ngakei dalan wong kafir ngalahno mukmin secara total. Tetep bisa. Wong mukmin nganti kiamat tetep bisa. Masuk Irak kalah di Amerika nganti mati gitu. Innal munafiqina satune pira-pira munafik khodiuna wa iku mujuk sapa munafikin apa hae napa bi izhari. Kelawan oleh ngetokno munafikin silafama ing silafe perkara sulayane perkara abtonu kang nyimpen sapa munafikin ing mamlal kufri sanging kafiran. Lihat fa'u supaya padha nolak sapa munafikin andun sanging munafikin dhewe ahkam ing pira-pira hukum ma'ad dunyawiyah. Dadi tiyang munafik uripe ambek nabi. Soale intine tiyang munafik zaman niku nggih, zaman niku sing terjadi kalau tak cerita sejarah. Nabi itu di Mekah itu tidak dengan orang munafik. Datang Mekah namung tiyang 70 sing iman. Dadi yang 70 itu dengan segala susah payah iman mbek Nabi. Wis gak ngarang wong munafik. Mergo untuk ora ana untunge. Bareng Nabi teng Madinah niku mun fatku. Muntok. Lah ketika muntok niku tiang-tiang sing gak ngetokno Islam iku rugi. Mergo Nabi muntok, naga Islam gak wani. Akhire ngomong ngetokno Islam, tapi mau krana
Ben ora dibenci Nabi, ora dibenci sahabat. Akhirnya ya gue sholat, gue jihad macam-macam. Nah, makanya kalau bolak-balik matur, jadi gawane menang yang lahirnya munafik. Ketika misalnya santri menang habis Gus Dur, yang beruang gitu. Nabi ya podo, menang mau PKI, yang beruang yang ngetok PKI. Zaman Soekarno yang ngoten nih. Kiai yang pro PKI ada. Kok visinya podo, itu bela wong cilik. Quran yo ono, beda wong cilik. Zaman mana jenenge kiai Misbah malah PKI. Ayo nanti gede tapi malah PKI. Alasannya visinya PKI yo Islam podo. Iku podo-podo bela napa? Wong cilik ya. Oleh bisa ngoten niku. Menang gawane menang lagi tau munafik. Nabi ngalami ngoten. Munafik periode teng Madinah. Ya wae awal qadiuhum bakal balas bujukane wong munafik yang mujahidin iki balas bujukane munafik ala bidai. Fa tadihuna moko padha isin sapa munafikin fitine ing dalam dunya. Biitla illahi lan oleh ngetokno apa nabi ing nabi Allah alam lan atas perkara atonu kang nyimpen sapa munafikin ing iman. Kaya akabuna lan disiksa sapa munafikin fil akhirat dan akhir. Penting gini di singkang kita ngene wa idza qamu ila sholati qamu kusala lan alikane jumeneng sapa munafikin ila sholati maring salat mal mukmin qamu mongko padha jumeneng sapa munafikin kusala hari arak-arak mutafadinan sing males kabeh kena ate salat arak-arak nah kula tak crito syariah tengene Fathul Mu'in niku tengene kitab Ambihun disukani warning disukani peringatan. Salat itu kesunatane kudu nasab. Nasab itu serius. Gumregah. Fa inna Allaha ta'ala zamma fa'ilah. Jadi karena Allah Ta'ala itu sangat mengutuk, sangat mengkritik, sangat mengutuk wong salat ambek arah-arah. Mereka itu dakbul munafikin iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kula pesen teng jenengan, kula wingi pun fatwa teng santri-santri kula, tapi wajib kula lakoni. Sajane itu tiang Islam kan saged ya, secara teknis mensiasati ya, terutama kados kula Mas Heru sing gadah mobil kados Rumanto. Sing ada mobil lah iso disiasati. Kita ini kan punya ilmu dan ilmu itu pasti benar, yaitu Allah harus beri yang terbaik. Inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Tapi kita ning praktek itu ora. Kula nyontokno wis santri lah, Mustofa lah. Misale Mustofa nggih, badhe lunga teng Surabaya. Dhuwur dan Duhur kan cara iki bayangno kondisi terburuk ya. Jenenge lunga pertama iki seger. Peta tempat yo ngerti. Ngene iku nak mriki mengke teng terminal ana masjid misale napa di Giwangan wonten masjid. Ganyune yo enak, masjid enak awak orang kesel. Paham Darwi. Kudune iku milih jamaah takbir. Mergo petane yo nguasai fisik yo ijek, cara sanu ijek. Cara bayangno. Tapi kadang kita beri Tuhan sesempatnya. Jadi penting luang Pak Bis. Warang kok lunga, padahal gua mobil Mas Romanto wis. Gua mobil lah markai. Wis lunga sole sing ngapangok. Barang wektu men hasar tek. Salat. Santuk ya. Musola elek. Wis kotor musolane elek di dunia. Musola nggo angkop kesak. Jadi memberi Tuhan tak tempat. Padahal itu disiasati andekan jamaah takdim segalanya akan lebih baik. Tenaga iki seger. Peta musola sing ndi sing enak dibudoni ya roh apa-apa roh. Iki gara-gara jamaah takhir. Tak kenai. Kecuali sampe jamaah takhir lan duwe petane mau engko jamaah takhir ning Solo pas wis tok nggone kancaku utawa pas ning masjid Eko. Masjid Eko banyune. Nah, itu jenis terprogram. Lah Tuhan itu paling enggak seneng nak diberi yang jelek. Mulane fakta itu melupakan itu ya. Kalau bolak-balik fakta itu kan pokoknya syaratnya jamaah takdim. Iku dhisikno ngene. Carane niat ngene. Sebetulnya yang dilupakan fikih teng hadis wonten karena Rasulullah idza jatta bisar jamaah bainal maghrib wal isya. Terus pokoke teng hadis itu ketok banget. Nabi nak jamaah itu delok kondisi. Endi sing paling dadekno nyaman iku melakukan jamaah. Jadi ya itu mau misalnya sampean nang Surabaya. Sampean ketika mandek ning kan petanya enggak tahu. Sementara dengan jamaah takdim sampean ngerti petanya. Rata-rata paling enak jamaah takdim. Misalnya sampai dari Gus Solo pas berangkat Dhuwur derek. Dhuwur masuk Solo kan Dhuwur. Solo itu relatif sampean kenal kan ketimbang misalnya untuk Sragen. Ya ora, apa meneh untuk Madiun. Ya betul. Dengan mbok kenal petane kan segalanya sudah dipersiapkan. Pakaiane cek suci, rong lusuh, tenagane cek kuat. Cek sumringah, cara wong lunga pas-pasan duwe ya cek. Lah kok nang malah pas jam atas
takdir wis kuwasa duwe ya entek sing goleki ra ketemu. Padahal sangu tak balan tok piye malah pangeran cuwampur ra duwe cuwampur ra untuk wudu, cuwampur muring-muring goleki ra ono. Malah kacoba. Amane fatwane sing aran muin itu sesuatu kudu nasab. Iku mau terprogram. Cara bahasa saiki. Jadi kudu diniati. Mergo pangeran ki ngoten. Sampai ngendikan wala tayammamul khabitha min tunfiku wala tumbi aslihi la antum midu. Iku menyangkut sedekah. Jadi sahabat nanti medhit. Kurma sing apik-apik iku dibak dipangan dhewe to dibak. Sing elek tidak ono mlarat-mlarat. Jadi ngekek mlarat ngenteni elek. Wis kok kiai sing medhit, ngekek santri ngenteni luwian. Aku lho ora tok wonten. Ngenteni santri ngekek luwian. Ora ngekek tenan beras. Kok kula niat ngekek kok ngenteni apa? Luwian to bekah. Padahal ngendikan Allah Ta'ala walas tumbi akhirihi illa untuk hidupi. Andekan kamu dalam posisi penerima, kowe mau nampa barang elek kecuali mbek merem. Nampa sego mambu, utawa nampa kurma gosok. Itu artinya apa? Tuhan itu menghendaki segalanya harus yang terbaik. Mulai sholat rasa-rasa ora ditampa. Iku ida kaum ila sholati kaum besar. Sedekah sing ora mutu ora ditampa. Sampai istilah pengiran lantana lubro hatta tunfiku mimma. Mulane nek sedekah 50.000 serawan ra ditampa. Engko dhewe ora pati seneng gede 50.000. Paling gak nek ora senenge. Saya bukan cara senenge. Lho kan lho dhewe apa lho ora dhewe kok. Dadi lantana lubro hatta tunfiku mimma sing mbok senengi. Sing ora rasa seneng ya. Lah kok dhewe wis ora seneng. Wong tebak ora kok jupuk. Kok kok bakal pangeran. Ora iso. Wah, lho yo mesti naturale ngono, dari antara biro hatta tunjuku memang. Itu kalau cara romanto bareng dadi kiai ngalim, ilmu sing penting-penting disimpen. Ilmu sing ora kanggo dikekno ora oleh. Ada wong ngomong, "Oh, iki ilmu penting." Ora oleh. Penting kok dikekno. Iki jenenge ora oleh. Dadi menyangkut sedekah ya sing apik, nek ilmu ya sing apik, nek salat ya sing apik ora. Yura unanas. Yura una padha ngetok-ngetokno sapa ngake ana sak manusa bi salat ing lan salate munafikin wala guru nabuha illa qalila lan ora eling sapa munafikin apa illa qalilan kecuali sithik. Ai saluna bi salat sapa munafikin illa qalilan riyaan krono riya. Mudabdabina hale tadabdub kabeh orang alor idul mutarab bina kese mikir-mikir kabeh bena haula. Pokoke bena mudabdabina bena dalik antarane kufur lan iman. Kalau saya kira santri bingung atau melok salah terbelakang, melok intelektual para bid, melek uang nyakam. Ini kalau bolak-balik nyontoh, uang nak koyok Mustafa, kadang di ilmu melarawan sesat. Mereka hampir neng pondok maju, pondok itu bid'ah. Mereka maju, ono macam-macamnya, ono TV, ono program kurikuler, darah ini bid. Barang anak itu nih pondok yang soalat. Iya ini potongan mangan kangilan tempat fasilitas pondok fasilitas ramu tuh. Pondok kelas rapat nang mergo ramu tuh. Pondok masih dari bit. Nah, ini dhewe anak emok. Ayo dolime ketara. Dolime ketara. La ilaha illa ora mari mungkono-mungkono kufar. Wala ilaha illa lan ora mari mungkono-mungkono mukmin. Kafir yo moh, iman yo moh. Waman disapane wong dirine sama sapa Allah falanta dalan sabila mongko ora bakal metu isra kabeh lan mariman sabilan ing dalan ya torikon to ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin kejo ngalap wong kafir awliya ahale kekasih min dunil mu'minin aturi dunang to ngarepno sira kabeh anda dalem to gawe sira kabeh lillahi maring Allah alaikum sultanan ing kerajaan mubinan kan jelas dimualatihim kelawan nokohno wong kafir. Rata-rata sultan itu artinya sultanan yang dalil bayinah. Pokoknya rata-rata Quran itu sultan itu artinya hujjah. Hampir semua yang Quran kata sultan artinya bukan raja, hujjah. Satu argumentasi ini yang sultan. Mulanya gerono cerita wong ngalap pangeran sangka berhala sangka apa mana jalawo biamin sultan. Itu tidak ada hujjahnya, tidak ada hujjah ilmiah. Pokoknya kata sultan itu artinya hujjah ilmiah. Burhanan itu dalil bayinah yang jelas alami baikun. Jadi ini sultanan artinya apa burhanan, jadi bukan sultan raja ini. Inal munafikin saat temui kaum munafik itu fitr di asfali minan nar, dalam tempat penyisal minan nar yang neraka. Wah utai agar di asfali minan nar kok ruha. Iku jeronin nak kok ruh kok celenge, kok paling jauh. Walanta di dalam nasib.
Eman antik sing nyegam nak aja sing iso. Ila ladina tabu kecuali sing tobat nan nifak sang munafikan wa aslahu. Tahu sing tobat lan melakukan ikhlas sapa munafikin amal huma tasamu billah. Kan padha cecekelan sapa munafikun. Wataku tegese watiku mang. Wati kaya atiku gak sakotan wong. Tegese sikok sapa wong akeh billahi lan Allah. Jadi tobat yang munafik wabak. Pertama kon islah. Bar kon islah kok isom billah. Cecekelan mbok khusyuk wa akhlasu dinahu billah. Ngomong kan biasa riya. Jadi biasa salate krana manusa apa-apane demi menu. Lah iki tobat wa akhlasu lan ikhlasno sapa munafikin dina agamane munafikin billah krana Allah. Minariya sing riya. Dan nek gelem nglakoni iku kabeh haulae kamal mukminin. Mongko ngomong munafikin mal mukminin. Mergo tobat iman lan perkara itu naru kang padha nekani sapa munafikin ku iman. Lan nek wis mlebu wong mukmin wa sapa yutillahu mukminin ajran azima. Wa sapa yutilan bakal ngekeki sapa apa wong mukminin lan pura mukmin ajran ganjaran azima. Ini kalau hatam juz 4. Juz 4 mesti sumber. Gimana nabi kemayaf alu orang bakal nglakoni sapa Allah bi adabikum lan nyiksa ira kabeh ini sakar. Nah iki mung janji nek pengiran. Apa ora bakal nyiksa kowe nek kowe syukur. Cek urusan kowe. Mulane misale sampean ngaji ngeten nggih syukur ora ngara tersiksa. Semari tersiksa sampean gak syukur. Sampean iman tersiksa mergo ora syukur. Mergo iman kepengin macam-macam. Akhire ora syukur. Iman sih iman. Maya palu ora bakal nglakoni sapa Allah bi adabikum lan nyiksa ira kabeh in sakar lamun syukur sira. Nah, misalnya iman sampean gara-gara iman syukur ke pengiran. Alhamdulillahilladzi hadana. Seperti alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula an hada. Lah sing marai sampean kecewa mergo ora syukur. Iku mau ora syukur kacan karep. Ana iman tetep mati iman ta ora? Ana iman kudu ben ibu swarga ta ora? Lah iku semare kecewa mergo kacan karep. Sakjane iman yo kaya warane Allah iku bar iman terus ya Allah alhamdulillah diparingi hidayah Islam. Wis ngono tok ngono tok. Sing mari kira syukur mergo dhek karep. Nek sistem wis wae ta ora. Aku tetep suul khotimah tak husnul khotimah. Lha iku sing mari terus kowe kecewa. Iku ora tuntunane pangeran ora ana ning Quran wong kon mikir suul khotimah tak husnul khotimah. Wis kan nikmati iman iku alhamdulillah ya dana li hadza ma kunna li hadza laula an hadza. Amne mulane kula jajai iki. Sampeyan ape mati, utawa ape mati saiki lah. Iku dawuh wa taala kan ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kowe nek eling Allah pati tenang. Sing kowe mari ra tenang kalbun nafsi kowe ring awak. Dene ngeten, kula ape mati. Sale sampeyan kabeh ape mati. Eling Allah mesti aman. Kabeh urusan kaya Allah. Allah sing menentukan segalanya. Allah sing maha hebat, maha menentukan segalanya. Ya kan mergo nyifati Allah mesti lahul asmaul husna, iku sing hebat sing entokno. Mari kira alim, ya nonton tak surat itu khotimah. Lah aku mari kecumpet. Dadi ala dzikrillah tatma'innul qulub nak eling Allah mesti ati tenang. Lah kecumpet mergo kowe eling awam dhewe kan. Lah nggih terus sampean kok terusno. Lah ya nek wis maha menentukan terus harus ditentokno suku khotimah. Lah iya ning awam kan kecumpet bener lah. Lah ini Allah ora ngara sumpet kan. Nggih boten. Tapi sampean mati Allah. Dia aja. Lha iku sing dimaksud Nabi mangka na akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal. Mergo akhir kalam tentang Allah. Semare ke sumpah pendirian mergo ape mati dhewe kadun nafsi. Paham ya? Wis ngono ngrasa hebat mergo mikir apa ae. Dadi mencen keliru. Dadi ngendikane Nabi akhirul kalam kudu la ilaha illallah. Kena eling Allah mesti ra ngarah sumpah. Nggih, sampeyan saiki eling Allah. Allah dat sing kuwasa, sing Rahman, sing Wahhab. Allah kapian yo wis. Sampai mati. Zat sing menentukan segalanya. Terus dia mikir, ya, nak menentukan segalanya terus nak aku ditentokno apa? Akhirnya sumpah kan. Nah, ini ora tak pikir. Soale orang pangeran kecuali Allah mangkan akhir kala ilaha illallah kapolan. Nah, mulane cara kitab Mu'in Wahhab disiasati. Nak wong ape mati wis muni la ilaha illallah ora oleh dijawab-omongan. Kira oleh salah iku esok foto. Mergo kok pas muni Pak Rumanto mati berarti terakhir omongnya muni Rumanto. Jadi dari UN menyiasati ben akhirul kalam dalil wa bariku sok bisa omongan. Ngomong takoki. Lha iku kunci hari udah kon tiba. Dapat sorogan ya terakhir wis sorogan itu. Jadi diusahano akhirul kalam la ilaha illallah. Lha iku dimaksud ala dzikrillah tatmainnul qulub. Semari ke sumpeng mergo mikir awak. Paham ya, ini dilatih ya, jadi hukum dilatih, anut
perintahnya Allah. Gini ku dizikrillah tasmiyah kulo. Semari ki sumpek yo anut model tema-tema ngoten niku sing ora karu-karuan. Wong kudu kuwatir suul khotimah. Wong kudu sering ndonga husnul khotimah. Jadi memang kita tetap berdoa supaya husnul. Tapi doa ini jangan menghalangi iman. Jadi kita tetap beriman Allah zat yang segalanya, yang menentukan segalanya, yang yap alumah maya. Jadi doa itu dikte iman. Wajar kita manusia duwe karep, tapi doa itu dikte apa? Iman. Nah, nek doa dikte iman akhirnya kowe gampang kecewa. Ya pas kowe kecewa itu jenenge ora didik, ora didik. Mulane beres kok kowe mlebu nasuwa panas ya. Kowe ape mati eling awak ora eling pengen. Sampeyan jenenge wis nasuwa panas ya. Kowe lali Allah sampeyan apa lali ku. Nah, itu mati kan kayak nasib bener. Itu berarti kayak eling Allah kan. Eling awak dhewe kan. Iya bener. Lah nek kowe eling Allah mesti lahul asmaul nyaman. Sifat Allah mesti husnane. Paham ya? Jadi paling enak, urip ngoten kuwi enak. Jadi ya Wahhab ya Razzaq. Zat sing akeh ngekeki. Lu sakjane sampean kan gak janggal, nyatane wong sak donya yo mangan. Sing mari ke janggal kadung nafsunya, kan ora di duwe. Iku bolak-balik semari repot kan. Apa sih? Saya terus kok. Wong ada kadung nafsu rusak tatanan, intine sing rusak tatanan kadung. Nasal amaratum itu mesti paham ya. Mulane mayaf Allah bi adabikum min sakartum Allah ora bakal nyiksa kowe asal kowe syukur. Wa aman tuh. Jadi syukur lan iman itu kowe syukur be iman itu. Rasa grogi. Wal istifham di mana nafsi ai la atiku kana bosa kira. Itu dat sing agak syukur li amalil mukminin ku isabati kan ngajar aliman.